Di jane yo ora tak anu yo apik juga yo pemandangan iki. Ora tak katrok-katrok men. Ya iya metu lho ngomongi saiki Mas Jaya malih Mahmud. Pekno lah Kak Mas Ijine iki. Mantap. Ya wis, yuk krono apa piye golek mesin kene. Ya wis ayo. Mungkin panas. Heeh, Tapi enak sing luwih panas meneh teko cuaca dino iki, Cuk. Apa? Kae lho. Delok mantanku gandeng karo pacar ini. Hah? Saya. Bro, indah ya pemandangan ini. Oh, duduk lah. Enak gini empuk iki. Empuk iki. Tapi jajal buat cicek lah ya watos. Peh, try poho enak lho ngene. Lah iya. Tapi aku enggak sempat mikir iki lho karo Eri. Iki lho. Lah semenjak karo ceweke kae lho. Rasa lah wis. Kayak anu Bu karo kancane saiki luwali dino iki ora metu belas. Lah ora ketok iki. Ora hubungimu jane tapi mbuh ora aktif oh piye mo. Wah. Wis bene lah, Bro. Ngesuk lak foto karo cewek lak wis kelingan nah. Lah iya. Wah, ngomong-ngomong ki angen wingi ngene ku wamil Bro pasar malam. Kene iki. Heeh kaya tugu KTM kae mangyan. Oh, pantes aku iki pernah belok. Anu nang tahu apa lho? Tugu iki malah kayak klip-klip lho. Kayak pasar malam ya. Heeh. Kae lho kae. Kae lho anger bengi lho kayak pasar malam tenan kae, Bro. Nah, kae teh. Ayo. Aku ya pernah belok nang postingane cah-cah ya. Pernah rame lho. Klip-klip. Ayo. Jadi ya Mas Suci pikir-pikir ya indah lah. Bosen iki. Yuk pindah ngendi ngono yuk. Golek sing enak-enak ceweke lho. Lah. Ya kalau sawangan cewek lewat. Yo ngono kuwi mau tenan lho. Isone mung nyawang ra iso duweni. Saya warani lho bila perlu. Aku yo manut. Iki lho sing jenenge Taman KTM iki. Walah, kaya ngene iki to. Ya rene jajal. Ayo. Oke, jagongan ya, jagongan kono. Ayo. Nang kene lho, iyo. Ya jagong kene. Ayo. Sejuk ya Mbak ning kene? Ya iki lah sing jenenge Taman KTM. Walah, iki to sing jenenge Taman KTM. Iyalah, nek bulan minggu meneh, weh, cewek-cewek rame nih do ketemuan. Lah aku lah anggaran aku lewat ora pernah mampir. Udah, aku muni. Kek. Sapa ngono? Halo guys. Piye? Ning ndi? Aku tenan dalan iki. Rene nang Taman KTM. Ruwame banget. Oh, yo, aku taruhno karo tari. Yo. Ya wis yo, kek parani. Tuh, lah halo, Cek. Yo rene yo. Ya wis parani kok. Wah, Cek, ngopo to ngejek Irene iki? Lah, wis tekan kene. Loh, enggak krungu suara motore kok. Rene jagong. Iya. Jangan sore-sore nang kene terus dimasak lagi. Lah yo wis toto. Mbak Liga yang ngajak ya aku mau rene. Enak acara apa lho nang kene? Iki lho pengen ngerti Taman KTM. Kampungan. Piye lho wong aku to metu kok. Tak delokne Mbak Liga kok kayane sik berbunga-bunga nek apa ta jane?
Iya, ket mau. Aku ngancanin kene guyu-guyu wae. Ya jelas senyum-senyum, wongnya bari tak gandengan. Asal gandengan, emangnya truk derek. Oh iya, Mbak. Kepo aku deh. Gandenganmu buat jalan di. Oh alah, mau tak tinggal nang selorokan. Lah selorokane sampean lho, tak tilik lho isine coro kabeh. Ya coroke bungane bar siji ya. Kae loro. Iya lali ding. Bah, sepi tapi rame. Iye. Yo. Yo. Pada tempatnya lho yo. Iya. Bah, bocahmu jane ngopo ya? Nguyuh barang apa? Ayang-ayangan apa piye? Jangan kena nganu ayanan. Enak, gede rene tak jani. Wah, kok enak nang ngene kok bunuh diri. Awas gak terjadi we mampus. Kau wakil yang di kau, terus tinggal jagongan sih, gua terkongong. Duduh, apa tuh ini? Patake diantem iki. Ya Allah, no. Kowe toh. Aduh, diaput lah. Ah, sembarang kerjane kowe malah dhewe aku aduh. Lah ya karep iki piye? Kancane ngenteni susuwi mau go dimbleki. Piye lho? Dhewe kan ngepeng kanca karepku mau wis. Arep tak becek kon dhuwur tapi delok lo kowe kesak lo. Tapi malah aduh jan. Loncat dhewe. Ya Allah, biung. Aduh. Saya balik. Saya lah. Sorry. Wah, harus ngeprank kok malah kena tai. Wah, balik. Sore juga ini. Dada, ngomong-ngomong sisa acarane nang endi iki? Wis lah nang biasane wae, nang omah kowe. Ya wis kira-kira jam pira sesuk? Sesuk aku kayaknya nggak iso loh, soalnya gonku sesuk enek wong kerja. Sepurane ya cah, aku ra iso. Ya wis, sesuk balik gara sorono, dhewe wae sorono cah. Ya wis ora apa-apa. Sesuk karo wong nutus-nutus ya cah. Ya penek. Ya wis cah, aku tak pamit karo Mbak Lika ya. Ya, kowe nggak balik. Engko tak nyusul. Ya wis. Kok betamen tuh? Cah kaya lagi udah balik. Lah iya toh. Bisa ya? Duh, piye toh? Salah. Ari, piye nek sisuk dhewe ngewangi Mbak Lika masak? Ya wis lah, melas juga kan mamake lo lunga. Ya wis yo bali lah wis sore iki. Ya wis yuk. Ayo kejar Cak Kemal yuk. Wes ayo gendong ben bareng. Waduh, malah ra kena iki. Piye?